jangan nasab kecut sambali kemangi rasane bubar nyambut gawe senadyan lawune tempe ben sehat awake. Loh Pak Endra segeri ngombe banyu kendi rokok ngelinting dewe senadyan mung manggon ono desa ayam ya me ayam tentrem kumpul sak keluarga. MC kondang kesoanan Bapak Mandra Mandra Kafe nggih. Aku trimo watone pokok seger waras kayakmu kelumpuk no kanggo ngregati sawah uga tuku bibit lan rabuke mangan saben dinane sego sambel kemangi caping gunung cak Joko Tingkir dirangkep caping gunung. Saking ibu sinten iki. Ayo ayo. Mbak Ayu. Ibu Kasmuni. Zaman berjuang jur kelingan tanah. Ayo Cak Mandra biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wus menang keturutan sing dikajak diyet nate janji nek saiki apa lali neng gunung jagung ayen mandok tak silih caping gunung syukur bisa nyawak gunung desa katireca kene ora ilang gone padha lara apa Joko Tingkir Mas sing terakhir nggih Joko Tingkir. Tingkir ngombe dawet sing tak pikir ning ati ruwet bang biru ana ijone gak wani ganggu ana bojone gak wani ganggu ana bojone aja gulane lupis sak iris
gula nono abang ijo nih comelane wong ireng manis bela nono bojone dewe bela nono bojone dewe tare wangi sing duduk sumur kare nyumbere kamelo ngombe tare wangi sing torok umur kare senange kamelo duwe kare senange ramelu duwe matur sembah nuwun alhamdulillah titik akeh wis alhamdulillah rabbil alamin tugas awak dhewe pelawak wis rampung nek ana kurang luwe njaluk pangapura karo dulur-dulur pokoke wis bengi soal lakone dawa apik pisan mang dulur kene wis tak dongakno renorno saiki ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur kene kabeh sak mestine dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.